BK. Nggih, monggo. Napa tugase Ibu wonten ruang BK lan napa niku BK? Tugase Guru Im dados guru BK niku mucal bantu lare-lare bimbingan dalam hal bimbingan konseling damel kelas 7G sampai 7C lan 8I kali 8J. Terus BK niku bimbingan tujuannya bantu lare-lare damel memenuhi sedanten kebutuhanipun dalam hal belajar, karir, pribadi maupun sosialipun. Jenenge lagi tugas ing endi mawon Bu? Napa mung ing ruang BK mawon? Tugase Guru Im saiki namung dados guru BK. Lingkupipun tugase Guru Im namung sebagai ibu rumah tangga. Wiwit kapan jenengan dados guru BK ing SMP Glory? Guru Im dados guru BK teng SMP 2 wingi niki mulai 2019 bulan April. Sapa wae sing nulungi Bu nalika nindakake tugas? Sing bantu Guru Im dalem nindakake tugas teng masalah lare-lare saumpamane ana permasalahan di Guru Im kerjasama kalian guru BK lintune. Guru Im saling koordinasi kalian koordinasi nggih kalih guru tatip wali kelas. Punapa jenengan dados guru BK mboten pelajaran liyan? Nggih amargi nggih BK menurut Guru Im niku nggih perlu dalam sekolah. Boten kok dalam hal akademik atau pelajaran ibu mawon, tapi BK setiap anak ada permasalahan. Terus Guru Im pengen bantu anak-anak itu menyelesaikan permasalahan pun. Kepiye carane jenengan ngetraining siswa sing duwe masalah ing sekolahan? Saumpami enten lare sing gadah permasalahan, Guru Im berusaha untuk bantu sakit Guru Im dengan berbagai macam teknik teng BK. Mungkin sakit melalui konseling individu, mungkin kita dipadosi latar belakang permasalahan nopo, terus mangke pamane